Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Maknya. Hari ini nunggu nimpret sawai wong pemirsa. Maknya terkejut dalam tiba-tiba jam 8 tadi, ya jam 9 kira-kira. Make HP-ne muni mak kluntung ngono. Ya wah, aku ya rondok piye ngono pemirsa yo. Aku yo terkejut yo. Yo ora wong wis kebiasaan HP-ne mak iki muni kluntung ngono. Dadak marah-marah enek monetasi pemirsa. Monetasi kuwi make untuk kluntring ke BRI, ke Google, Mbah Google ya Allah. Matur nuwun pemirsa. Wis tak enten-enteni iki make yo kok bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada pangeran sing ngijabahi, sing nuntun mae, ya sing ngomong jiwa ragane mae, ya sak keluarga alhamdulillah aku mang entuk bayaran pemirsa wis 2 bulan. Alhamdulillah iso cair, guys. Bersyukur, aku syukur nang karo Gusti Allah, ya Allah paring ngono aku sing sabar yo, sing sabar tanganem ketok. Tanganem andekne sithik. Ora ketok ning kene. Alhamdulillah aku diparingi rezeki, guys. Rezekine ya kuwi entuk bayaran raketang 2 wulan. Ya wis tak syukuri kepada memberku wae ning ndi ae. Ning luar negeri, luar Jawa, luar kota, di seluruh Nusantara, terutama kepada Mbak Pujiati. Alhamdulillah Mbak Pujiati, aku seneng dikomeni, aku iso bayaran wong ayu. Terus kepada Mas Onewan, matur nuwun, aku iso bayaran Mas, kena tak nggo tuku tripod yo. Aku engko bengi ape langsung budal tuku tripod ning Cepu. Yo sing ping pindho alhamdulillah pemirsa. Aku untuk rezeki ke luar negeri. Ya kuwi kanggone memberku, mergake aku yo tau dindo wong ngene, guys. Engko tak kirimi 10 juta nggo tuku tripod, Mak. Alhamdulillah keleksana pemirsa. Aku untuk kiriman ke Hongkong 200.000. Arep tak nggo imbuh tuku tripod kan ketambahan gajianku pemirsa. Bayaranku alhamdulillah untuk 1.300.000, tapi ning BRI kuwi karek 1.200.000. Tak syukuri yo tak nikmati. Aku matur nuwun karo member-memberku ning dia nek ora gara-gara member sing nonton YouTubeku aku dino iki ora iso bayaran. Aku ya Allah terima kasih raketan 2 wulan pisan aku ijek dikeki celengan untuk bayaran ke YouTube konggone Mbah Google Action. Oke matur nuwun ya saudaraku ning dia yo, memberku online maupun yang tidak online sing ning dia aku didongak-dongakno iso bayarane wulan ngarep ora ketang kuwi 2 wulan pisan aku tetep bayaran tak ketokno ya guys. Sing ke-1 aku hari ini bersyukur iso bayaran. Sing kedua bareng mencet ATM ning gone BRI link aku untuk hadiah 200.000 dari Hong Kong. Halo, member mae yang ada di Hong Kong matur nuwun. Tak dongak-dongakne wae sing kirim dhuwit kuwi ya wonge seger waras panjang umur. Disayang karo majikane soalnya ning gone luar negeri kuwi ya ning kono ora gampang. Golek pangan kuwi ya apa ae ya momong wong tuwek ya ngosek WC ya apa aku matur nuwun dikirimi rezeki mergo wonge roh nek aku tripodku rusak pemirsa ya. Oke terima kasih tak dono duwike bayaran wulan iki. Ijek ning kresek guys. Iki lho ya Allah, iki koko tak bagi-bagi guys. Ijek enek kreseke. Iki pemirsa ya Allah. Iki lho. Alhamdulillah kresek aja miber to. Alhamdulillah iki entuk 1.200.000. Koko yo tanggo bayari sing tukang syuting koyok Mas Wawan, yo tak kei sithik-sithik tak bayar. Terus bayar Mas Roni Wipi. Tarae mak iki ora masang Wipi dhewe, nggone tanggane yo nggone sing tukang upload tak bayari misan koyok to Mas Padi. Dadine dhuwite kuwi tak ndum-ndum, guys. Mas Padi yo bocah-bocah sing gawe ning ewange make ele upload to soalé mak iki wonge bento. Ora roh ini ora roh itu ya pemirsa iki tak singgahno ya duwike iki koko tak ndum bojoku terus ndi bayar listrik semuanya alhamdulillah pokoknya bersyukur untuk rezeki sak menikae iki raketang 2 wulan pisan aku jek dikei pangeran bayaran. Sis nomor 1 aku matur nuwun karo Gusti Allah sing ana dhuwur pangeran ya
pangeran ngijabahi aku iso bayaran 2 wulan pisan. Sing ping pindho aku ya matur nuwun karo nasabahe sapa ae sing wis ndelok aku. Matur nuwun aku isih ditonton, di-like, di-komen, di-share. Mergo isih ndelok kuwi wong ijek ndelok iso komen ku ya seneng. Terus aku matur nuwun sing komenane ning nggonku, jere muga-muga iso tuku tripod aku terlaksana nanti malam aku beli sama Mas Wawan mbah regane pira. Soale iki dhuwit bayaran kok wis tak nggo apa ae. Sing penting cukup dienggo mangan sak anak bojoku ya dienggo bayar apa ae wong jenenge dhuwit ku ya guys. Listrik ya apa sing penting make iso nggeret gerobak tembinane kenek tak nggo mangan, kenek tak nggo celengan urip. Muga-muga sampai tuwek ya wis mergawe ning YouTube dipercaya karo Google, Mbah Google ngono. Ya matur nuwun ya karo Madame ya sapa ae nek gara-gara nek ora sing ngewangi ngene iki aku ya ora iso ngoceh kaya ngene. Matur nuwun guys, aku jek iso bayaran ulan iki ra ketang 2 wulan pisan aku cair. Ya pesenku karo wong anyar-anyar, ya ditelateni nek ning YouTube ya muga-muga ya sik memberku ning ndi ya batur-baturku kaya Mas Tawa, kaya sing urung bayaran kaya adikku dhewe, muga-muga ya ndang bayaran. Aku sisane mok ndongakno. Terus para memberku sing ning luar negeri, Mbak Lia Manis semuanya, ora nek sing terkecuali Mbak, matur nuwun Mbak Lia Manis. Aku 2 wulan pisan ijek iso bayaran. Berarti Gusti Allah ijek sayang maknya. Iki aku ning sawah pemirsa ning depan jembatan Glowing iki sawahe Pak Margo wis sampe ambyak. Soale yo iki wis panen. Yo wis tak singgahno ya pemirsa iki. Terus ada lagi yang uang kiriman guys ning ndi mang. Ih 200.000. Iki 200 kiriman dari member Mae. Ya Allah matur nuwun jere kon nganggo tripod, tuku tripod. Nanti malam aku beli tripod yang harga yang pokoknya strategis lah sing apik, sing penting kena dienggo syuting. Dadine ora kongkon iki dadi nganggo tripod cas ngono. Oke, terima kasih ya Bu yang ada di luar negeri di Hongkong, matur nuwun rezekine. Muga-muga lemah teles Gusti Allah sing bales. Muga-muga ngono diganjar seger waras panjang umur, disayang karo majikane ning kono ku ya padha-padha mergawe guys. Ora ngene iki ora ngoceh kaya betet tok-tok, ya mergawe apa ae ning kono sing penting wonge seneng ndelok wong YouTube maknya, ngono ya YouTube sapa ae. Semua luar negeri kabeh, tek Mbak Puspa, tek Mbak sapa ae muga-muga tak donga-dongana seger waras kabeh. Oke guys, iki tak singgahno ya pemirsa. Engko tak nggo bayar dulur-dulure sing ngewangi-wangi ya kaya Mas Wawan, Mas Angga, Mas Pati, terusan kuwi aku paling luweh ya tak singgahno. Kenek dienggo mangan, nggo tuku beras, iki mang ya untuk sembako, ya ora tuku beras pemirsa, butuhane sedina-dinane ya enek mbok apa ae ya, sing penting iso urip seneng ya bahagia. Nek Pak Nyak prenggane ya ning sawah ngarit dienggo ngopeni sapi, insyaallah nek sapine sampeyan payu didol, dienggo dandan omah, omahe sing mburi kuwi nang diajakno karo gawe emper. Oke pemirsa. Ya wis tak terus iki dhuwite tak singgahno ya guys. Tak singgahno. Sesuk iso dodol kaya biasane. Wong iki mang make buru-buru nganggo helm. Dadak muni enek klinting ngono aku ya langsung tak gawa. Iki gayane kaya wong kaya guys. Make nggawa tah ning sawah. Ya pemirsa, salam-salam karo memberku ning ndi ae kuwi sing ning Mojokerto, ning Jakarta. Pokoknya ning Bandung, Bogor dan sekitarnya. Salam saudaraku yang ana ning Bogor, ana Cilengsi, Mae matur nuwun. Sing delok-delok kabeh kuwi bolo-bolo online kaya to sing ning Surabaya, Mas Arif RBF semuanya, karo sing ning Tuban semuanya seger waras panjang umur. Terus aku yo berdoa semoga bisa seterusnya ning YouTubean iso bayaran ya Allah. Ya Allah paring ana Mae iki iso bayaran neh ora ketang kuwi 2 wulan cek lah aku wis matur nuwun iso bayaran kenek tak nggo apa ae pemirsa ya wong jenenge dhuwit nek isih ya dicelengi nek ora isih ya dienggo mangan sak batehe sak anak buahe mergeke ya mak iki piye ya
wonge ya gak terlalu anu nemen ki. Entuk apa ae ya ndi tak bagi-bagi. Iki engko nek iso ya ngekeki bocah anak yatim pemirsa ra ketang loro telu sing penting dikeki sithik-sithik mergo rezekine kok kono ki mengalir. Gusti Allah ngekeki rezeki aku genten tak paringo. Ra ketang kuwi seteng sithik-sithik kan ya cukup nek dibagi-bagino. Iki sedelok ka jembatan Glowin ya panen. Muga-muga sing dipari aja sampe dientekno mprit ya. Amin, tikus-tikus ya padha mire tak dongakno. Mber padha murah pangan sandang seger kuarasan ngono kae kaya ning TV. Dadi parine ki apik kaya awake dhewe tuku beras murah pemirsa ya. Koyoke ya ora enek alangan apa-apa, tikuse ya renek, beluke ya renek, muga-muga parine apik kabeh ngono. Oke pemirsa, ketoke tak cukupi semene ya kontenku lek bar kok njukuk dhuwit gajian. Alhamdulillah ya Allah, ijek iso bayaran. Alhamdulillah ijek iso cair, raketang kuwi 2 bulan sekali. Oke pemirsa, tak cukupi semene ya kontene dina iki soalnya penggaweanku akeh. Aja lali di-subscribe, di-like, di-komen kuwi ning YouTube Mas Towo ya, ning gone YouTube sapa ae, Mak Nini Ganyuk, Mak Sunti, keluarga Mbah Pariem semuanya. Dimanapun berada ayo ndang padha berlomba-lomba biar koyok mae raketang 2 wulan pisan iso bayaran. Oke, matur nuwun karo memberku ning diae. Oke pemirsa, tak cukupi semene bila ada tutur kataku tidak jelas aku mohon maaf. Pamitan aku engko sore ape tuku tripod muga-muga terlaksana dengan baik. Terus sing ngekeki kiriman dhuwit 200.000 wong ke Hongkong aku ya matur nuwun. Wis tak eling-eling sampai akhir hayat aku matur nuwun kabeh ya Bu ya. Sampeyan kudu dongakno panjang umur rezekine tambah akeh. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten maknya yang berikutnya. Wassalam. Dono pari le. Oh, tuku paketan. Wis. Halo, status hari ini nunggani mprit, muga-muga mprite ndang padha mire, tikus-tikus padha mire, panene mber apik, guys. Nek parine apik, panen gede, berase iso regane murah. Dadine mber turah-turah wong tani kuwi mber turah-turah, rezekine mber tambah kathah. Nek luwih ya dienggo munggah kaji, nek ora luwih ya dipangan sendiri. Oke, sampai nanti.